Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah ini ketemu lagi di channel Agung Nur Saladin ini ya. Ini lagi saya bersama Molly yang baru saya pakaiin baju karena bajunya si Molly itu baru beli dari Shopee ya, Shopee pengiriman dari Batang. Dari daerah Batang Pekalongan dikirim ke Magelang di sini ya. Jadi Molly ini keadaan Molly kalau lagi lo HP ini arep di apa syukur keceduk arep dijupuk arep di apa jenenge direbut dadi ngono aja mal apa-apa arep di osak asik wae munggah wae sing apik sing anteng ning dhuwur. Nah ini tak suruh diam iki aja cokoti klambine suwek karena bajunya baru si Molly seneng ya. Ada tulisannya DNG loh. Nah, Jolali untuk sedulur Agung Nur Saladin atau disingkat SANS Sans iki sedulur Agung Nur Saladin. Nah, ngene lho. Jadi untuk kanca-kanca sing pengen ngingu apa iki monyet iki harus apa diberi penuh kasih sayang ya. Nah iki akeh tiap hari itu banyak anak kecil sing lihat ya ning nggonku ning omahku iki akeh wong-wong sing nonton Molly. Dulu kalau nggak dibuat konten seperti ini tidak ada yang suka. Dia itu kayak apa diece ngono lho carane iki. Tapi nek wis ki konten ngene dikasih baju itu pada suka. Tetapi kalau pas dulu-dulunya masih kumuh, masih apa itu dia itu tidak pada yang suka. Kene Mas Anto. Barono sing masang anu Mas Anto. Wong PPM masang listrik ning nggonku. Entes wong Bandungan, ini wong PPM ngono. Wonge gondrong kaya aku ngene iki. Wonge cilik kaya aku kaya sampeyan ngono kuwi. Sapa jenenge mau? Kowe malah nyiumi kok mulih kok piye nggih. Aduh. Kayak tukoke klambi anyar terus nakal rajane iki mulih. Lah ngono lur, iki vlog ini dilalah sama konco-koncoku kutut iki ana Mas Yono sama Mas Anto. Namanya Mas Anto Cirebon. Mas Anto Salak. Rencana kan minggu sesuk iki arep lomba ning ngendi Boyolali jadi latpres burung perkutut ya Mal. Dongake ya Mal juara ya Mal. Ha Mal. Juara 1 apa 2 apa 3 Mal. Jadi ngono muga-muga di sing berangkat dari Borobudur iki do juara kabeh ngono lho. Apa Mas? Korek iki. Ngono kuwi. Dadi saiki apa tadi dina Setu, dadi dina sesuk iki wis mangkat ning berangkat dari Borobudur itu jam 5 pagi kata. Sampai sana mungkin ya jam 6:30 ben iso ngecas nang kono to. Ngono. Moline lagi klambine anyar itu kok klambi loro sing siji putih, yang satu putih ini teman-teman, yang satu biru merah. Karena kemarin pakainya baju kuning terus para pemirsa biar tidak apa jenenge bosen ya melihatnya ya. Kalau seperti ini gonta-ganti kan enggak bosen ngono lho maksudnya. Nah, iki gambarmu mau iki tulisannya labu-labu. Labu-labu iki artinya apa? Labu-labu iki film kartun. Apa iki? Labu-labu itu apa untuk teman-teman komen di kolom komentar ini. Dipetani mal kene mal. Petani kene. Kene lho munggah. Munggah dhuwur. Munggah kene munggah midun gitu kon munggah kok malah midun munggah. Nah lur, jadi ini sudah vlog yang ke berapa ya, ke beberapa kali ya, karena tadi ngevlog teman-teman saya pas masang listrik dari PLN daerah Magelang ya tadi, dan delalah pas pasang iki teman perkututan, jadi cerita perkutut tadi dari komunitas PPM tadi masang sampai sini tidak menyangka, jadi delalah sing masang ya konco
hobi kaca peruntutan. Munggah mal. Naik. Munggah. Kene munggah. Nah, ngono ceritane. Iya teko salto-salto iki piye kowe? Munggah kok. Munggah, ini. Oh, nih tak sepilke wajah Molly. Glowing ini. Ya. Usil Molly kok. Anteng ya mal. Iki lho, kayak ding tak ding. Tak ding. Molly munggah mal. Masih kan dina Mas tak? Ngomah. Kita ngerampung ke ngevlog sik iki gak 5 menit tak gawe 10 menit sik ngopen. Ngopi to? Ya kita sik. Tak sik ya ora apa. Kayak tambah banyu. Ya. Kayak wis umop tapi kan wis adem. Oke. Sing adem disuntak kene wae. Mulai iki suntak kene. Salah pirang video iki maton cekrak. Wis kok malah. Nah, ngono ceritane. Iki mateng ora? Lha lho, aku Wis kok- panas e, Gum. Aku iki nek cukup ro wong loro teko jekin lah nek cukup. Jadi wae iki ya. Ya, tutup terus didunke. Dijeki. Siapa tuh ya? Eh, PPM, MPR. PPM. Wong kenal anu bareng. Gusanam kenal Mbah Yat kenal Dian-diane. Iki karo kono ya ngerti iki, Mas Santo. Ana bae carike. Heeh, Mbah Carik bar dikek ikutut Mbah Carik pokoke. Wong awake cilik kaya aku iki gondrong. Cok masang. Kayak ya zaman mau ya sadurunge asar bali ya. Ada. Ngono ceritane lho. Jadi kanca-kanca kabeh sing apa pengen Kasihan. kayak telat ora melu ngeblog kayak gue. Langsung ngeblog aku pas teko aku wis rampung ning ngeblog kae. Pak Kas. Kayak wis kayak melu ngevlog iki pumpung nganu aku pas Kon nganu kon nggo kopi ya aku nek Anjar. Anjari siapa? Sikap Oh, Anjar sigup. kopi terus digawa. ambu. Aku gawe mangkat wis. Oh, Atine Anjare karo ngono kuwi. oh ya ke kopi, ke kompor. Iku nek ana gorengan. Oh. Ah iya, Pak. Musuhin. Ya wis nek ngevlog iki aku selak rampung iki. Video kuwi ora. Ora. Ora ya wis. Kaose apik kaya. Ah iya selak telat selak rampung aku iki. Wis oleh akeh iki. Ayo wis. Ya wis Wis nang wae wis, Ben. tenan. Slip yo ana ya kena. Ya. Selip ya ana ya Engko kena. gentenan tak slip sih. Kayak malah ngambungi kan. Malah nyumi. Ya ora ora dijiwit-jiwit malah. Ki cakare nganu wae. Cakare dawa-dawa. Iki rak anu to. Kon simukke kurungan Mataraman. Anjar rak kayak nang lapangan rak omong to yo tak temoni. Wis tadi. Wis sampura. Kon menit iki. Ya urung pesen sik. Pesen sik lagi gawe. Nek apa lettere N Kong. U Marmedun wis ana. Jan saiki gaweni ngono. Letter U ngono saiki. Ha iya. Nek nglabraki ora getih ngono kan ono pancatane. Ya wis mung kasih ngono kuwi aku tak bali sik. Loh, Engko rene meh. Aku rene ngasih ngangger rene bali. Wah, pun papat. P5 ngasihan. Kaya wong bingung kok tak rasa-rasake kok sampean. mbok penake sik, bahkan Jiro lu pak mon tuwa lu songo. alah jan kula niku. Wis. Engko sok tak antas sendiri. Nganu, sidane sing mangkat wong pira to? Gembira. Bakas iki cita ajak rembugan iki arep Sik medela kok. Sik rene, Dini kula ling mriki iki lara ngomongan kok. Ya. Masalah Wildan wingi Ya. gek wingi telepon aku Arep melu meneh ta? Heeh. Melu. Ya ora apa-apa kok melu kok. Nah, Oh. Engko nek ora oleh tiket go tiketku ora apa-apa. tembung tiket. Ngene cerita. Engko sak onone go Aku tiket. manuk siji ya wis isi kancil tak gawa brodol kok. Anggo kula ngisi dia kena sing Apa iki ceritane ngene. VIP. Mbon enten sangu napa, Mas? Ngomongnya jarene jenengan kendalane sangu. Ngono to. Iku nggo tiketku ora apa-apa sing kelas 100.
ngeten mawon nek Jenengan jenengan 250 tak kepengin tumut, Mm-mm. teko tumut. Nah, iya. Aku ya ngono to. Ah, yang kono-kono iku Nah, tiket tiketnya cancel. jauh pundi Mas pas dadi tiket? Kula ndek tiket 5. Mm, Iya. Ngono to. mm, mm. VIP 350 200